Konco-konco runggokno kandhaku, ojo wani-wani marang ibumu. Songang sasi abot ngendong awakmu, taruhan nyowong lair kesliramu. Gusti Allah kang Maha Suci, paring rahmat rino lan wengi. Ayo konco padha ngabekti sangu mulih ing dina akhir.
Sholawat salam katur Kanjeng Nabi Muhammad utusan kang moho suci. Sholawat salam katur Kanjeng Nabi Muhammad nggawa ajaran suci. Assalamualaikum para sedulur, bulan Ramadan bulan eluhur. Ayo ngibadah ojo mung turu, supaya slamet lan bejo uripmu. Wulan poso wis nganci ing titi wanci, ayo konco padha nyuci jroning ati. Ojo mung ngelilang elak sing diwedeni, nanging hawa nafsu tuti taleni. Sahur sahur ayo padha tani, niat ingsun poso ing wulan suci. Salat 5 wektu ojo nganti lali, tarawih lan tadarus nguripe wengi. Sokon sak nganti tumekane magrib, jogo lisan jogo mripat jogo tumindak. Muga-muga amal kita ditompo oleh berkah lan ridane kang kuwasa. Lailatul Qadar ayo den upaya, malam sewu wulan kang mulya. Muga kita bali dadi fitri, ketemu maneh ing riyaya suci.
ridane kang kuwasa. Sahur sahur ayo padha tani, niat ingsun poso ing wulan suci. Salat 5 wektu aja nganti lali, tarawih lan tadarus murid kewengi. Soko imsak nganti tumekane magrib, jaga lisan jaga mripat jaga tumindak. Muga-muga amal kita ditampa oleh berkah lan ridane kang kuwasa.